Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing kanca-kanca kelas 6 MI Nurul Ummah Kota Gede. Tepangaken kula Dwi Astari saking UST Yogyakarta. Enjing menika kula badhe ngangslu kawruh kalian kanca-kanca sedaya babagan perang Bharatayuddha ingkang badhe kita bahas inggih punika babagan Karna Tanding. Ing perang Bharatayuddha Adipati Karna aben ajeg mengsah Raden Arjuna. Perangipun sami-sami nitih kreta. Kretanipun Adipati Karna dipun kusiri dening Prabu Salya. Dening kretanipun Raden Arjuna dipun kusiri dening Prabu Kresna. Satriya kekalih wau perang nggunakaken jemparing. Menika fotonipun Adipati Karna. Nalikane perang Bharatayuddha, perang ingkang paling rame lan paling gedhe inggih punika rikala perang Senopati Ngastina Adipati Karna kaliyan Raden Arjuna. Kekalihipun sami sektinipun lan sami pinteripun babagan olah jemparing. Menika inggih punika Adipati Karna kaliyan Raden Arjuna. Nalika perang tanding Prabu Karna nglepasaken jemparing, namung kenging sampingipun Raden Arjuna. Sumpingipun Raden Arjuna dawah, Raden Arjuna rumaos wirang. Raden Arjuna gantos males jemparing. Lan kenging topongipun Prabu Karna. Prabu Karna ingkang gentos kewirangan. Menika pusakanipun Adipati Karna kaliyan Raden Arjuna. Pusakanipun Adipati Karna asmanipun inggih punika Kunto Wijayandanu dene pusakanipun Raden Arjuna asmanipun Panah Pasopati. Nalika Prabu Karna nglepasaken jemparing pusaka Wijayandanu, Prabu Salya kuwantos Raden Arjuna temtu badhe seda kenging pusaka ampuh punika. Mila nalika jemparing pusaka Wijayandanu lumempas, kreta titahipun Prabu Karna dipun genjot dening Prabu Salya. Lampahing Wijayandanu oleng, boten kenging jangganipun namung kenging gelungipun Raden Arjuna. Gelungipun Raden Arjuna udar. Raden Arjuna rumaos lingsem, Bathara Narada maringi topong Raden Arjuna. Sareng ngagem topong Raden Arjuna persis kaliyan Prabu Karna. Mila perang punika dipun wastani Karna Tanding. Awit kados-kados ingkang perang punika Prabu Karna mengsah Prabu Karna. Raden Arjuna badhe males Prabu Karna. Raden Arjuna ngasta jemparing Pasopati. Jemparing Pasopati menika pusaka ingkang ampuh sanget. Jemparing Pasopati kenging jangganipun Prabu Karna. Prabu Karna seda ing peperangan Tegal Kurusetra. Nah, kanca-kanca, menika wau cerita babagan Karna Tanding. Ingkang salajengipun kanca-kanca dipun aturi nyerat carita babagan Karna Tanding gunakaken bahasanipun piyambak-piyambak. Banjur kasuwun damel video ingkang nyariosaken babagan carita ingkang sampun dipun serat dening kanca-kanca sedaya. Carita kaliyan video wau kasuwun dipun kirimaken wonten ing nomor ingkang kawula cantumaken ing inggil punika. Cekap semanten rumiyin pasinaon kita enjing punika mbok pilih wonten klentang-klentu saha kurang trapsilaning anggen kula ngaturaken pasinaon enjing punika. Kula nyuwun agung-engsih samudra pangak sami. Sugeng enjing. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena tanding tadi berkenaan dengan perang yang dilakukan oleh Raden Arjuna melawan Adipati Karna pada perang Bharatayuddha. Pada perang tersebut mereka berdua perang dengan menaiki kereta. Kereta milik Adipati Karna dijalankan oleh Prabu Salya. Lalu kereta milik Raden Arjuna dijalankan oleh Prabu Kresna. Pada perang tersebut mereka berdua berperang dengan membawa senjata masing-masing, yaitu senjata panah milik masing-masing. Mereka beradu senjata panah pada perang tersebut. Mereka berdua memiliki keahlian memanah yang sama.
sama-sama ahli dalam memanah. Pada perang tersebut, senjata milik Adipati Karna bernama Kunta Wijaya Danu, sedangkan senjata milik Raden Arjuna bernama Panah Pasopati. Nah, gambar di atas merupakan gambar dari masing-masing senjata dari kedua kesatria tersebut. Untuk gambar bagian atas merupakan senjata milik Raden Arjuna yaitu Panah Pasopati, dan bagian bawah merupakan senjata milik Adipati Karna yaitu Kunto Wijaya Danu. Ketika Adipati Karna melepaskan panah dari pusakanya yang bernama Wijaya Danu, Prabu Salya menjadi ketakutan. Prabu Arjuna pasti akan mati terkena pusaka ampuh itu. Maka ketika Wijaya Danu dilepaskan, kereta milik Prabu Karna digerakkan oleh Prabu Salya sehingga panah Wijaya Danu oleng dan tidak mengenai Raden Arjuna, namun hanya mengenai rambut Raden Arjuna. Lalu rambut Raden Arjuna atau gelung Raden Arjuna menjadi lepas. Raden Arjuna menjadi malu. Lalu Bathara Narada memberikan topong untuk Raden Arjuna. Keduanya sama-sama menggunakan topong antara Raden Arjuna dan Adipati Karna, sehingga mereka berdua menjadi memiliki wajah yang mirip. Maka perang tersebut disebut perang tanding, karena pada perang tersebut seakan-akan Adipati Karna berperang melawan Adipati Karna. Pada perang tersebut akhirnya Raden Arjuna melepaskan panah dari pusakanya yang bernama Panah Pasopati. Panah Pasopati merupakan panah yang sangat sakti, sehingga ketika panah tersebut dilepaskan akhirnya mengenai leher dari Adipati Karna. Adipati Karna pun tewas dalam peperangan tersebut. Peperangan tersebut terjadi di Tegal Kurusetra. Nah, teman-teman, itu tadi cerita mengenai Karna tanding. Teman-teman diminta untuk menulis kembali cerita tersebut dengan bahasa teman-teman masing-masing. Lalu selanjutnya teman-teman diminta untuk membuat video yang berisi menceritakan tentang cerita dari perang Karna tanding tersebut dan mengirimkan pada nomor WhatsApp yang sudah saya cantumkan di atas. Terima kasih atas perhatian teman-teman semua. Semoga pembelajaran kita pagi hari ini dapat bermanfaat. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di lain waktu.